Iya. Dek, kalau mbiyen nika kalih kula ta. Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kak. Nggih, kula tesih kemutan lho, le ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek medhok wong ayu ki ra cetha Mas. Lah pripun? Oh sik, kok ora cetha matane apa-apane? Ora. Ah piye? Gak arep kepiye. Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon nggih. Basa ora ya. Rasa basa. Kalem aja. Iye. Ye. Iye. Ye. Pripun, Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali. Kesuwen kok. Kesuwen lha Kesuwen le pethuk meneh. Lah saiki wis pethuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu po? Oh, Ketoke ora Heh, Ora. ning rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas.
Matur nuwun. Ya, matur sembah nuwun, Mak. Wis kelakon sowan ana ing dusun Kalinangka. Iya. RT 04. Griyip-griyip matamu kuwi. Bangun jiwa. Kak aku ki arang ya mripat wis rusak kok ya no. Kacamata ya malah tiba ilang. Iya. Ya wis ora apa-apa. Kalinangka kasihan Bantul bangun jiwa. Ya, mengiki kepareng ngadani merti dusun ya Mak. Iya, ngadani merti dusun. Ya ora ana atur ingkang pantes diaturake jaba muga-muga apa sing wis dijangka digayut dening para bapak-bapak. Pinisepa muda werda mitra kawruh sing lenggahe ning Kalinangka kene bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening pangawasaning dat kamurweng dat ya no. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Iki awak dhewe sowan mrene sak rombongan. Ya. Tur dasare ya ki ngagem gamelan wayange Pak Mantuk nek ora kleru. Iya. Ya isih sedulur karo Pak Gedhek. Ha iya. Adine Mak Gedhek ki Pak Mantuk. Oh. Sing tuwa ki ngene, sing cemem ngene. Aja sembrono. Aku nganti lali ora ning nggon aku iso pangling-ling lho, Nok. Iya. Ora ning nggon aku tak takoni saking pundi, Pak? Sampeyan niku lali-lali kula napa Mas? Tak mat-matke. Walah, Pak Mantuk mbiyen tau tatene mbali karo awake dhewe iki isih nom. Iya. Saiki wis tuwa ya, wis pirang taun lete kok maya. Iya. Ya ora dadi ngopo karo isisan ngaturake iki eneng plakat pancen ditulis bintang tamu Seono dan Elisa. Ning anakku wedok Elisa iki isone sowan mengko gara-gara no. Wo, iki eneng acara mau aku matur panitia ya wis diterima ya. Dadi aku kudu sak tundha sak bilik-bilik ya. Dana Elisa ya wis tak jalukke dhewe mengko tak balekke separo. Oh, merga isone temangkat ya ming separo. Aku tetep tertib profesional kono. Iya. Ora kok limbukan ora iso terus ditetak kabeh iki ora. Ya engko dikundurke. Sesuk-esuk nek kelingan. Oh. Konjur neng kelingan. Mesti kelingan aja kuwatir. Ya. Ning ora bakal nyuda kemeriane bengi iki merga sinden kuwi sinden patohan kabeh. Ya, sinden esuk anu cilikane mangan bung kabeh no. Ya. Bareng gedhe do ora isin. Ha iya. Mula mentale pancen wis mental dadi kabeh. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Mak. Iya. Wah, gamelane apik. Wayange ya apik, wayange ya becik. Ya. Iki ya disewake. Ya. Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun pisan meneh. Muga-muga tansah njaga marang guyub kerukunan. Ya. Lan uga bekerja sama karo Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul no. Oh iya ya Mak iya. Dalam rangka bersih dusun Kalinangka. Iya. Fotoku nek ngono kae gleleng ya no. Heeh. Kaya ijik enom kae lho rasane. Asline ya wis. Kowe nek ngerti aku nek buka blangkon ngene iki wis do pangling kabeh kon. Lah ngopo? Aku buta saiki. Oh iya. Kene iki ora ono rambute pisan. Mbur apa-apa sapa sing ngeplaki terus ki? Iya. Nek bayi dhuwur ana rambute iki genah konangan. Iya. Mesti kelakuane bapakne kuwi. Iya. Nyundal-nyundul ning aku ki ora. Iya ora apa-apa. Mulane aku isin saiki nok. Iya. Mesti nek ndi-ndi nganggo topi. Iya, wis ora apa-apa Mak. Iya, yo diaturake iki mumpung ana Mas Sehono. Wah, suwe ora ketemu seneng ora jamak-jamakno. Wah, arep nang Kalinangka bes kape anyar. Iya. Gleleng benike emas kuning-kuning jan. Ya, ayo. Monggo Mas Sehono. Jumeneng mriki ngrencang nglipur sanganing para pamirsa. Mas Sehono saking ima kiri sing Sehono. Iya. Piye? Dagelan nek wis ana wis entek. Iya. Pokoke iki aku nek nganti kemekelen aku izin panitia medun nguyuh lho, Nok. Iya. Dadi mben kae tau ya aku nganti kemekelen nganti kepoyo-poyo mergo ana. Iya. Dagelan ra nganggo konsep ya wis ngene iki. Kula piyambakmu nika kepuyuh dhewe kok. Sebabe? Nun,
Sebabe beser. Nggih, menika dipun timbali warga saking Kalinaka. Nah, Nggih, bangun jiwa. Bangun jiwa. Kasihan. Jiwane dibangun ben uripe saya maju. Nggih ta? Heeh. Ning keplok siji wae. Keplok ki ra apa-apa. Sing penting ki kelanjutane. Kelanjutane maksudnya piye? Lho, diteruske le do seduluran. Rukun nak gawe santosa, nak arep kuat meneh ya ekonomine digawe sing kuat. Betul. Wah, saiki mundak lho sampean. Habis kabeh anyar kok. Alah meng ngono iki lara-lara. Leres. Wah, kok nganggo lambang bintang, Pak? Nggih menika. Kok Gatotkaca. Mboten. Kok ndak Gacawata kok tuwa. Gatotkaca kok Gacawata. Omong guys mulai klera-kleru. Ajih. Entek untune ana asin. Kuwi pasangan kuwi. Nggih, pancen kula rada bladhok. Namung kula pangan dhewe kok untune. Kowe ngopo? Hahaha. Iki ki akeh lho penggemarmu akeh kanca-kancaku. Anjing kanca-kanca kula kabeh saking PWKS ya kathah. Heeh. Saka nggon Maklaran Pit ya ana. Sapa Maklaran Pit ki? Tak goleki angel ya Mas. Ya wis kono wae heeh. Ya bane rasah digawa to. Nggih. Nggih Mas. Sehat to Mas Yono? Ya alhamdulillah namung sekedhik flu. Ora kok pasuryane kaya pucet. Oh nek niki dasar. Saya kalau niku semakin lama kok semakin bagus. Bangane rano le ngalem. Ayo sing areng ngalem ya sapa? Ayo rano to wis. Ya wis rada sauntara ora ketemu karo aku kok ya. Aku ya mikir po saiki sengit ya karo aku. Ah kok sengit ngapa? Kok ora tau dijak. Cedak wae ora dibel aku ya. Lho cedak ki ngendi? Nun, Pas cedak pas ngendi aku? lho Pal Bapan, Pal Batang Gitu ta? Pal Bapak. Nggih, Pal Iya. Bapan. Ana Bukir Sari kae tak bel ya HP-mu mati. Dek napa? Nang Bukir Sari wingi kae Mboten mawon. tak bel kok muni nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Ah niku pas sibuk. Nggih. Lah iya tegese ora aktif. Lah nggih. Nek aktif wis tak kon mara kowe. Ah, nggih, tur nek kula aktifke kula ya mara kula. Omongane ora jelas. Niki wonten anu titipan sekedhik niki mau. Apa? Anu Dimasena. Waduh. Saking bapak-bapak polisi. Nggih. Monggo kula aturi mriksani wayang nggih ampun ditegake griyanipun. Oh, nggih. Lan motor-motor sing gadah lho niku. Nggih. Atos to. Tak omongi to. Piye semene iki kagungan motor Aku kabeh. iki kur manut ngendikane Pak Polisi ora tak kurangi. Sing muni sik gadah Pak Polisi ya. Heeh. Kula aturi nglebetaken griya menawi sedeng. Pira ngece meneh to. Ha iki piyai kene iki omahe gedhe-gedhe. Lah ngerti. Ora kaya nggonamu mah mung kebanjiran terus. Lho, nek rak seger. Seger lho. Kok kebanjiran kok seger iki piye? Sesuai alum-alum mucet. Kula niku ten iki pun apa niki keluargane Pak Panut ya akeh. Nggih, ya to Pomo, Panidi, ya di ya. Aku ya kur ngawur. Sing ngendi Panidi? Aku ya kepen ketok gapyak ngono to. Oh, tak Nggih Mas Eno. Nggih. Wah, jane sampean arep dikancani Mbak Elisa isane rawuh mengko gara-gara. Sampean ora bali tekan gara-gara. Urusane karo aku, ora karo panitia. Mbok sampun ngaten menika. Kula niku nembe betah saestu. Ngene lho, Mas. Aje. Aku mau matur karo Pak Mantuk ki semune atiku ya getun. Ya, kok aku kok ora iso nyukupi apa sing disuwun karo panitia. Mbak Elisa ora iso teko. Ya, tekane engko gara-gara mula. Mas Yono mengko ya tak candhet aja teko kundur. Sampeyan ku hitungane gara-gara ora karo panitia, karo aku. Wong kula nggih pun dibel kalih Mbak Elisa niku. Muni piye? Kring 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 kula tuh minggir. Kuwi bel popit. Bel pit. Trembelane. Nggih nggih namung sekedhik ngeten niku. Anyar terus. Alah dene bus kape ya anyar. Nggih. Jahitane rong bayar kok sembrono.
Ampun kuwatir. Nggih, Mas Eno. Santai mawon. Nggih. Ya, ayo bengi iki ya tak isono sing tak sediani kanca kono. Oh, iya to. Sapa? Mbak Tatin. Nah, iki ya ora kalah gayeng. Ya. Ayo, Tatin. Seono ketoke wis seneng banget nek entuk Tatin kaya. Mboten, Mas. Kula niku mboten tahu seneng tiyang estri. Ning kula nekokke kula niku kathah sanget. Sing nekokke sampean? Putri-putri. Tripu-tripu, putri. Heeh. Oh ya syukur nek do nekokke ya. Kabeh do nekokke utange. Tatin ki ya nekokke sampean. Don? Tatin ki ya nekokke sampean. Waduh plerokane. Mau ning nggon apa transit muni anu Pak mengke kali Mas Yono apa? Heeh. Kowe engko limbukan karo Mas Yono sik ya. Isin. Karo rada berbunga-bunga ngono. Jan ngeri. Wah, engko nek bocahe wis muni seneng wis ora iso dipenggak wisan. Waduh, wis dadak alteran ki. Dadak apa? Alteran. Kok dadak alteran? Ben pothok. Ngece kowe ngece. Lho, pripun ta? Ngece dhek nek pothok. Mboten, mriku rak sehat kula cilik. Lah piye carane gedhekke? Halteran, Mas. Halteran kok ngene? Lah piye? Ngene. Aku nek loro. Amboko siji, Mas. Ayo, Tin, ngadeg, Tin. Ya, iya. Niki saestu to? Tenan kok ya. Ayo, Tin. Waduh, getun geduwung aku. Gak getun-geduwung apa? Kok ora mau-mau. Mangga wae iki ya. Iya. Lek ngundang sapa iki? Kamas. Oh, mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Dek, kalau mbiyen nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kak. Nggih, kula tesih kemutan lho lek ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek medhok wong ayu ki ra cetha, Mas. Lah pripun? Oh, sik, kok ora cetha matane apa-apane? Ora. Ah piye? Gak arek kepiye. Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon nggih. Basa ora ya. Rasa basa. Kalem aja. Iye. Ye. Iye. Ye. Pripun Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali? Ah kesuwen kok. Kesuwen lha Kesuwen le petuk meneh. Lah saiki wis pethuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu po? Oh, Ketoke ora e. Heh, Ora. ning rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So, Mas. Iya. Ngejak ya. Lah beres lah tak kuwatir. Nggih, Dek wingi ketemu, sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Ya. Kowe dek dolan nggon aku wingi yo nakokke Tatin. Tatin ki omahe ngendi to ngono ya gayane. Seduluran ki aku seduluran ki kudu ngerti. Oh, omahe ngendi. Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Ah nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah? Aku dadak nanggon aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kelingan anakku mbiyen ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kelingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Cih. Heeh. Saking ngelake mbokne kesel ka lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelop. Susah. Iya. Ya men ngerti omahe Tatin. Dereng ngertos ta? Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Kok ngendi? Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki
Praga. Nggih. Oh, iya. Nika ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Lah. Eling ngandani. Lah kok nek ngelak tenan rak ya mesakake to aku. Iya. Kok nek dilalahi mampir ngono aku terus tak kei mikku. Kok rak ya njuk piye ngono lho. Piye? Gelem ora kira-kira? Ora mlecat-mlecat to? Sago. Ya ora oleh muni sago kok le ngono lho. Saking ngumpeke sago. Lah yo raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Apa nek tak kopi teh kula apa nek? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku duwe kopi teh karo Karo coklat. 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 Rung mesti. Lah milih sing endi? Kopi Tak omongi to. Iki lho ana nawala iki lho. Oke. Pak sapa saka Pak Mantruk. Oh Pak Mantruk. Heeh. Sugeng dalu Pak Mantruk. Sing ndi Napa? ta? Pak Pak Manduk Manduk sing endi? endi? Sing ndi ta? Lah? Ya. Endi? Ki panitia merti dusun nyuwun fragmen suminten edan Tatin karo Seono. Apik iki. Gak kur wong loro toprakan. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gentro? Aku maling ya, Mas. Kok maling piye? Gentro ora gentro. Gentro apa Gentro? Gentro ning sok gentro. Edian kok iki. Oh Gentro ta ya Gentro. aku ora apal ketoprak kok ya. Lah aku ya ora. Nek Tati anu nek Seono Gentrone Tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya, Cempluk apa cempluk? cempluk. Nah, soalnya Ya cempluke cempluk. Wah, aja madhep rene to. Lah piye lah momongan kok ra iso madepan. Kaya semrepet. Lah ngapa? Dul. Lah piye nek omong-omongan ya cerak-cerakan depan-depan ngene iki. Piye? Ning Apa? tenang, Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delekke. Lah ngapa? Hanya tremeng e. Lah ya rak nek nang panggung ngene iki masa mikir bojo. Oh iya iya. Lah iya. Mikir ya aku ra iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh, rande untu. Oh. Lah piye to? Ya duwe ning ompong ngono. Nek ra duwe ki rak blas. Ya duwe sithik. Sithik mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya untune do dolan nandi? Untune. Iki wingi turu ning dalan. Nggih. Kebiaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus Lah kok tekene digedhoke ning cangkemku. dadi rompal ngono. Hei, ayo ge diwiwiti. Gentro sing sangar. Oh, iya. Sing galak. Ayo, ya. Ayo. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan belasungkawa. Oh iya injing Karo penjenengan almarhum Bapak Bapak B.J. Habibie, Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi kusnul khotimah. Amin. Amin. Ya, jaluk ngono ya, Mak. Iya. Ayo diwiwiti. Si cempluk saka pasar, gentho wis ning dalan sik. Nah. Pasar ngendi? Oh, rasane takoke pasar ngendi Oh kok. lah engko nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya? Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae, Mas? Ngapa cempluk ning pasar kewan? Wah urung-urung korban ding ya. Oh, oh. Ya, ya. Turuk, turuk, turuk. Sing galak lho. Ayo kowe wiwit mlaku. Ayo Tin. Aku wae ya. Kok sik. Lho ki ana. Lho dicegat kok sliringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Petok. Sabar, Mas. Gentone iki nyegat kok njur sliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbak minggir akan
tuk. Iya. Ya jembloki. Mbok suarane ora sing. Lho, yu jemblok iki. Wis Suramenggala, Mas. Gentho iki anak warok. Suramenggala. Nek gentho ki glece. Oh, piye pemane? Ayo jembloki. Wah. Oh iya. Iya, aku cemplok arep mier ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentrong. Lah omong dipedhot. Lah piye? Kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Aku mau nek dipedhot-pedhot. Kowe pengen sing dawa. Heeh. Tak cek sik. Arep nanti. Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Yuk. Mbak minggir. Sekolah ndi kowe sekolah ndi? Aku saka pasar. Arep apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Mbok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ono nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei. Iki kowe iki nyegat cemplok ora ngrembug janganan. Ngrembuke blok, aku ki suwe ngenteni kowe lho. Tenang kok Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya sak arep. Pengembangan. Ya wis apa-apa. Lho, Ngapa? apa kowe ora krasa? Ora. Nek ora krasa genah. Lah ya aku ora krasa lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhnya apa lho? Pengaruhnya apa? Lah kowe ndumuk. Nek wong lemu dijiwit ngono ora krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru, mesti kena balung ta? Ye. Mbak kowe minggir ta aku tak liwat wis lak diteni simbok lho. Aku gelem minggir. Ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ki. Ora. Ya. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis tornil. Salah mburi, tangane salah mburi. Sore ora. Ora. Tutup kelire. Arep apa? Ora gelem rene. Nek ditutup mesti tak paksa. Ambak dipaksa ora apa-apa parani kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Oh. Rene. Ngapa? Blok. Blok. Rene. Aku mau nembok dumuk-dumuk. Kowe iki rak pernah Mbak Yuku to? Lah ya kene ngerti. Mula kudu tresno karo adine. Adine njaluk apa-apa dituruti. Lah mbok kowe ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kacane pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njak arep nganu aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang blumbang rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya arek seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya toh gentro. Toh. Tenan. Pi, tresno aku ina. Mah? Tresno. Mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejekne. Apa iso jejeg? Wah, dikenteng magic. Coba arep dadi apa dikenteng magic? Lha ora? Ora. Ngaliyo to karo liwat. Ayo liwat to. Ya Ning kudu kudu karo aku. Kudu betul. Ayo nek aku Apik. mah Ayo to. aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Nek, dipaske Rama. Dipaske Rama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Aja cicing. Iya, ya. Kuwi ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos.
ayune. Oh. Ayune tumpuk undung. Piye Glemerang? Moh. Dasar ayu. Langkung. Iso iso naboral. Iki slendro iki. Aku suaramu pelok. Lah mbok yo dipelokke. Ra yo gampang gamelan bangane ngrubah cangkem. Bener. Ayo to. Iya. Wes pancen cah-cah ora valid. Bae ini. Bali dipelok. Oh iya. Iki sandalmu kok kur siji. Lah aku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. Ayune. Hei, suara gentho iki sing kasar ora. Ayune. Gentho kok ponakane Roma Irama. Ayune tumpuk undung. Dasar ayu. Langkung. I love you my darling. Piye? Piye? Ana ngono kuwi tambah entangane iki lho. Meripat kocak. Wah, Mripate sapa? gogrok piye? Mbok kalimate sing apik. Mripat kocak nek gogrok. Hah? Engko tak jumpute. Pipi nyonjuren saturing. Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. Ya kudu polah gendro. Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing ngalus. Ora diajen. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar ya. Lah ya aku mah lho. Sun man peke sun ben pinjok. Ayo wong ayu sun pondro. Kelamur aku. Ora. Kaget aku koyo. Mah kaget dhewe, Pak. Edian awi. Lah piye to mbok rasa ngono kuwi lho. Ngopo? Ora apa-apa, Mas. Piye kelamur? Ora sudi. Apa Pak arep seneng bapakku? Lah luwih becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. Bapakku wis ora ono. Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. Bapakne Gentho ya isih urip. Bapakne Gentho isih urip kandhane Pak Seno. Jenenge Surabangsa. Suro bangsat. Sopo sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat aku moh nek karo kowe kok. Nek tak delok Pasuruyan. Ngopo? Waduh, kaya film. Iki campur sinetron, Mas. Oh iya. Sinetron apa? Sinetron kok Warok Suramanggala. Wis ono Mas saiki. Oh. Saiki do dicekel produser India, Mas. Aku ya sok rono. Hai. Hai. Kowe mripatku Jambi, sapa? Hah? India. Rambut Jambi. Oh, lampu Jambi kuwi mau. Lah kowe sapa? Sahrukan. Sahrukan? Kok apa piye? Bener. Sarukan kok kaya Wis apik Gentho wae. Aku Gentho apik. Ah, ini le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. piye sagurna? Ya saku. Apa tangane ngono-ngono? Aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene. Kowe ra tanganmu iki ora sok ngene-ngene iki gila. Oh gila lho. Heeh. Pancen nakal kok. Anteng ya. Ya.
Iki Aku terus kan piye lho iki nek ketoprak tenan, penontonnya nesu lho pisan. Ah gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya iya, terus kilang-kilong. Ah manut to, Mas. Gentho iki ra iso meneng. Ku gelem ra Mbak Ayu? Ku meksa tenan, tarik tenan. Dian kok kowe. Ora mau. Ayo. Wis ora peduli pokoke candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Sak kecekele. Yes. Ketoprak dadi kok. Ora entuk tangan ya pundak, ora entuk tumbak. Mah nendang Pak Wondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembruk iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye? Kok dadi lemet lho? Lah wis semono bitinge nyocok. Lah iki padha-padha le rande untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo Frene. karo jenengan. Iya. Trah, Trapo? gawe bubrah. Kowe iki ngawetin. Piye gelem ora? Moh. Gelem. Enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kanu ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Maka dari itu. Mbok coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Gitu. Rupane kaya tukang pijete kono kae. Kaya aku. Ning membo. Itu Mas. Arep terkenal ki kudu ngono. Iya. Tin. So. Pluk rene. Ngapa? Aku gelem rono tanganmu nang mburi ngene. Tak parani ya. Loh, ya mungkin mlaku biasa wae to. Rewel. Ganti seniwati weh. Lah apa? Golek sing seniwati budhek mah penak. Lah kok Ora krungu nang. arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus cunguk pinggir kono. Terus tak jongkongke. Musike. Kok masa arep dijongkongke kok? Lah piye to? Ana pojokan ngono. Ayo kono etoke wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkongke blek, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Dong apa? Ngapa? Awake dakon wae ya. Aku ra Kaya jaman dek cilik kang kecik. Nah, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Ah terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Wah, iki akeh. Sumintene si Orisa. Wah, apik wis. Ora apa-apa meteng ora apa-apa, ora usah dianggap meteng. Wah, engko darani aku, Mas. Wah, Ora. iki mah aku ya tibane banget. Aku ra mangan pulute kena nangkone. Kualik no. Kualik. Yo, Ya piye? Wis aku tak liwat gentong ngono. wis aku tak liwat gentong dadak dikandani lho iki. Lah iki gentone kurang nekat. Oh kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong mirong-mirong mlayu adoh ra lolok kok. Mah cedak bakule kacang kok. Ya. Ayo. Sus aku tak ngalih Woi. Ora ono lho. Kowe lunga tenan. Iya lunga, aku lunga dhisik. Ya Dian. Wong kok ditresnani ora kena. Kono wae. Ayo Sa. Kowe pinter nek ketoprak. Alusan kowe sing alusan Bambangan. Yo. Tok. Ayo matu ayo. Hei. Ayo rono. Den Mas. Opo? Apa kowe sing jenenge Suminten? Injih Den Mas, leres. Kok ngetek lho.
Oh, suminten ki kowe. Aduh, Pinten wis arep edan kok kuwi dadi. wah, Omongane wis ngono kuwi. tiwasaku ora kersa dijodokke nganti ditundung lunga karo Kanjeng Rama ing Trenggalek. Nggih. Jebulane suminten ki yo apik tenan. Lah terus pripun, Den Mas? Lek mundheke kok ngisor. Iki pemainnya ketoprak lagi meteng kaya dianggap ora meteng. Oh. Iya, iya. Waduh. Kowe suminten. Nggih, Den Mas. Iki rada penak nek dicekel gampang. Sale wong edan. Kula kapang kalih panjenengan Kang Mas. Yo kepang, yo kepang. Kapang. Kapang. Neng aku lera seneng siji. Pripun? Kita sing wong wedok kok menek wit kambil. Rak yo gawe lingsemku to. Ah, kuwi mergo saka tresnane kok. Nganti aku kok lek nglirik sithik tek. Kambil. Menek kambil Mas. Kula ki pengen ketemu sirane aduh kepiye iki. Ora piye-piye. Kowe mesti deg-degan mergo kowe cecaketan karo wong bagus sikit aku, sikit Yuwono. Jenengan ki ten pundi to? Ngarit. Kula padosi mboten ketemu. Saiki wis ketemu areng apa? Piye? Aku ora tresno. Mergo aku wis duwe pacangan dhewe. Sinten Den Mas? Cempluk Warsia. Putrane Surumenggala. Mbok kalih kula mawon. Ya nek iso diloro ya ora apa. Cara ngendi kuwi? Ya Mas. Ya ora entuk kaya. Mengko akhire Den Mas Subrata jebrot mata kuwi nek ngono. Oh iya. Aku ora iso nampa karo kowe. Aku ora iso nampa karo kowe. Kenging menapa Den Mas? Kena beling. Kenging menapa kok mboten saged napa kula? Mergo kowe ora ana ing jeroning atiku. Mbok kula tak mlebet mriku. Delo wae ya. Piye. Saestu lho Sing Den gedhe Mas. pangapuramu aku ora iso nanggapi sliramu. Den Mas. Wah nek iki tenanan. Pripun to? Ora apa-apa kaya. Ora apa-apa piye wis kaya ngono kok. Etoke iki rasa dianggep ngono lho. Ya kono nyekeli pundak ya kok nyekel pundak ngono kok. Den Mas pripun to? Apa? Ndak weruh ngisor. Kula niku tresna sangat kalih panjenengan. Wong tresno ke ora kudu duweni. Nah, terus pripun? Kudune pripun ya? Piye? Ndak pripun to? Wis mengko yen jodoh bakal ketemu meneh ya. Aku tak kondur Ampun. nang Imogiri. Kula pengen caket-caket terus kalih panjenengan Den Pian yo Mas. Mas eno iki terakane. Alah. Apa? Senengane kok nyeneng-nyenengke wong tuwa tenan. Piye ayo nggo tamba kok. Ah nang omah yo nglangut. Lho arak yo ana bojone ta? Ana. Apa Aku nek ora dipiye-piye ya kur ketap-ketip. Bu, aku ngono ki, Bu. Ngapa? Ki malam Jumat ya. Sesuk ra njur malam Setu ngono kuwi. Wes, piye? Kok tambah bagus ta Den Mas? Tambok ora. Aduh pengen. Udah pengen. Kumise iki lho. Aja ndak luntur iki celak Ariasan to toprak. Delok to. Didemek kok ya. Lho aku semaput tenan iki. Didemek kok ora apa-apa. Ha wong wedok ki sosok ana sing gemes karo mripate, gemes karo kumise. Ha iki suminten ki seneng karo kumismu kok. Wis seneng kumisku. Nggih to Den Mas. Mboten Ning mriki. aku ora setuju nek karo kumis. Mergane Aku lunga mesti seneng karo kucing. Kok saged to? Aku misen jentar kae ya. nah, duduke kumismu sing jentar ya ana ta? Pundi Den Mas? Pripun Mas? Dudono kumismu sing jentar rak ya ana. Enten apa?
Ono dia. Pundi? Ning ngarang-ngarang. Mboten mriku. Wong aku ya nek dibuka ngono ki ya wis padha. Piye diajeng? Kok diajeng ten. Aja kaya ngono kuwi to. Mboten napa-napa to, Den Mas. Keedano. Ya wis ya. Suminten gandrung sik. Oh iya, gandrung. Ayo. Memanismu. Aku ora gelem moh tenan. Oh sikak kuwi men nyontoni kok. Gantine Suminten jenengan. Aku ya ora sudi karo kowe. Apa meneh aku siuta. Lanang dolanang kok. Ayo. Cempluke sak ngampet. Eling to dia. Sakit mriki to, Den Mas. Atase wong wadon kok kowe dadi ngoyak-oyak pun kakang kepiye to? Eling to, Den. Eling. Eling ya. Den Mas. Eling. Bingah kula. Biyen. Saged-saged kalih panjenengan Aku Den sak Mas. anak kowe. Dan alah nok kowe ndelok. Ih bapak kowe etok-etok nok. Ora usah ngomong oh jeneng pintas kok dadak omong wong omah. Tenang nok. Iki goleke kowe. Goleke mbok mbok eling to. Wanita kok kaya ngono. Mboten ajeng eling kula sampun kedanan kalih panjenengan. Eling. Biyen kowe dodol sego kucing. Kok ngertos to, Den Mas? Ayo. Den Mas Broto modern iki kok. Piye? Sabar ya. Kula mboten ajeng sabar kula. Lepoken kok. Sabarlah sayang, tunggu ku pergi. Sabarlah sayang, tunggu ku pulang. Iya. Sabar ya. Inggih Kang Mas. Arep mengowo meneh. Nggih. Duh Janes. Darmo kok ya ora teko mrene to ya. Bapakmu kuwi nang ndi to? Ten tebih sekesa. Tadi dangu. Suwe? Nggih. Wah, repot iki. Niku kok Den Mas kok gelem to, Pak? Kudune mboten. Piye to? Aku ora gelem Kok mau. gelem? Tak Gelem, demok-demok. ora gelem sapa? Aja gelemane. Iya. Sabar ya. Nggih. Aja kesusu. Lakone iso malik ki engko. Sabar ya. Aku gentho iki kudune Subroto, Mas. Subrata iki kudune moh karo Moh tenan Suminten kok. Iki wis tak elingke ket mau ning ora gelem. Ha di eleke ora gelem tak sisanke kok. Eling ya. Mboten ajeng eling. Kula sampun tresno. Aku ki ora sangat tresno kalih marang panjenengan. sliramu. Ah. Aja ya. Ora becik. Mboten mriki mawon. Mboten ki kabotan Inten ki mboten. Ya. Taratamtu tak
edawan iki. Telo to? Nggih. Ya. Angicipi. Aja ya. Lah pripun? Aku urung sah ki. Nek wis sah gelem. Wis ra tega aku. Ra tega piye? Nggonku kalah ya. Kalah piye to? Telane ngomah yo godhog. Heeh. Kalah ro iki. Ning ketoke nek nggonku konyol-konyol kepiye. Nek iki Kempuren. Aja ya. Ya. Aja. Niat mengkuwanita. Ya. nanging kula sampun tresna sanget kalih panjenengan Mas. Nggonku ning pasinaon wae aku ki urung lulus. Aja tok godho kaya ngono to. Iya. Lungalih sampean sampun gadah Mbak Cempluk. Kuwi kanca kuliah. Wah. Mas Broto kok kuliah. Pasinaon lho Mas. Kuliah. Sabar ya. Orang sabar dikasih Allah. Ya. Aku ora tresno tenan. Ora. Ojo. Aku isih duwe kewajiban liya. Wis. Dadah. Ngopo? Tukange kenthong edan. Ayo wis lampu di bali meteng. Wis Mas. Apa? Nang jero isih ngoyak e. Sapa? Iki. Wah, iki cempluke kok kene plok. Mah tak nengke wae. Iki sik ana cempluk. Digandeng. Udah yo. Tesih cempluk. Ora Wis ganti. Nek tesih cempluk aku gak. Ganti Herlina. Dapukane apa nek Herlina? Adine Hercules. Lah iki sing tak gandeng herder. Ayo, herder ning sing wis hernia. Apa? Ora ono herder kok hernia. Nah. Niki pripun? Mbak Tati. Iki eneng pamundutan dipinangkani sik. Napa, Pak? Kagem warga Kalinangka Pedukuhan Bangen pinaringan kararjan sedaya badhe nyuwun lagu Podang Kuning saking Juwarna Raharja Kokap Harga Tirta Kulon Progo lho tanggamu. Kok. Jaluk podang. Engko iki kok lingekake kok remukan lempung iki. Nah, Mas. Iki apa dene iki nek Kulon Progo apa iki? Napa ta ndelok sih? Potas apa teh? Oh, geblek. Geblek apa growol? Udu nek growol ora. Ya, Apa? Ketoke gula semut, Boy. Kok isih gula, Mas. Oh, gula kene. Gula. Kowe wis diokeh ta? Ora wae. Ya meng kuwi kok diokeh. Yo arep tok jaluk ora. Wis anggo gawe wedang. Enak Mas nek niku. Nek coanu gula semut. Nggih. Apa? Gula semut, Mas. Gula semut iki piye? Dadi kepiur-kepiur ngono, Mas. Nek nggih niku khas mriko. Nek sing ora semut menuk-menuk lho, Mas. Kuwi gula apa? Gula menuk. Gula Jawa. Gula Jawa ning dicithak ngono. Nggih. Iki gula saka semut. Semut. Kowe cithakan ra, Mas?
Apa? Ayo kodang kuning. Kodang kuning. diaturke. Monggo kodang kuning. Nggih bawa Pak. Nadyan wujud temong Beksi. waduh Kene iso. Ayo kon manuk tok kono mah. Sajake aneh ya nek karo manuk. Iya deh. Nadyan wujud temong peksi Aku ora dem. Hah? Aduh, Lah ngegol-goli lah aku wis mangan. pancen aku ki sok gawe kagol ngono kuwi. Aja ngegol-goli to. Ya wis terus ke. Agawe talining berantak Talining broto. neno alus manis tur merak ati Dek prangkung Udu. bojok udu. ngawur agawe Agawe. Waswinggan kala lana goleki si podang kunir kuning neno Terus ke. iya iba bunga ngatiku bisa nyanding bisa dadi tamba esuk awan ning ombara doyan mangan ya mangga ya iso awan ning omah wis ora karasan luyuran aku lek isih tak sayang ora krasa esuk
joget Mas Yono jan luar biasa ya. Iya, ora kaya jogetan padahal mbiyen dhek lulusan anu lho, tari lho no. Iya, ning jogete malah saiki kaya India. Ya. Nggih, Pak. Kula lajengaken sinau wonten India. Oh, Nggih. bareng metu SMKI terus sekolah ning India. India, Mas. Oh, jurusan apa? India. India kira ana jurusane apa? Fakultase apa? Kula nika kon ngenek jurusan India. Nggih ngono. Oh, mengenake kok sekolah ning India ora. Nggih kaya juara nggih Mas. Heeh, apik lho. Nggih. Wah, jogetane nggih sip ah. Niku tandange ya elok tenan. Sapa? Tatin. Tandange piye maksude? Wah, sesuk aku ora iso turu nek kuwi. Ama apa ora iso? Ora komanan kasur. Kok iso ora komanan kasur? Aku turu njaba Mas, aku wedi nek rumah wedok Mas. Oh. Aku nek ra diwarai ra tau marahi kok Mas. Ini nek diwarai? Gelem Mas. Lah aku jujur kok Mas. Heeh, bener. Ya, ayo Mbak Anting, gede-gedenan kono. Ya. Iki anak wedok kene. Nah. Menik-menik. Nah, diubetke gek ngantek tiba. Nggih dibenakke kok nganti tiba. Dibenakke ben rapi. Ya. Nggih, sekendalu. Mbah, Iya. sampean lipstikan ya kuwi? Ora. Kok lambene abang iku? Deloknya. Ya. Iki mau mangan anu lemet. Wentere ya dasare kok iki. Oh iya, iya. Wong aku ki lanang nginang ya. Lanang kok nginang. Loh, biar bibirnya Heeh. bagus, giginya ompong. Ya. Takone saka ngendi Mbak Anting? Saka ngendi nak? Kula saking Banyuwangi. Oh, Nggih. oh wangi kok. Banyuwangi. Kuwi Jawa Timur no. Lah nggih, Ah, mosok iya. Jawa Barat. Lah ra kleru to? Mboten. Oh, nek kleru dijolke ya. Pripun Pak De niki? Napa? Lho arek gedhok piyake simbah piye-piye gelem. Lah dipiyakne to maksudnya? Lah ya kepiye lemu tekon mau. Niki piye to? Lampu. Aku dhe bingung kok nek kedepi cah cilik-cilik iki arep anu kok kleru-kleru. Heeh to. Soale nek cah cilik iki mah kejujuren. Disanepo malah ditenani repot. Heeh. Ayo saiki Mbak Anting. Nyekar wae. Ya, arep tekan cara Banyuwangi apa arep ngaturke apa terserah. Apa ngaturke ulem Ulemi napa ulem? undangan. Undangan. Heeh. Napa Pak De? Aku Lho celuk pade. nek karo pok dak Pakde terus e. Oh lho. Kuwi maksude kuwi Mas Yono ki arep nyanyi apa arep ngulemi ngono lho. Sampean arep ngopo? Piye to? Enake arep-arepan wae. Gak do anteng teng ketip kae. Pripun Pak De lalah piye to iki? Ya kowe mungkane nembang. Kowe arep nembang apa? Nembang apa? Kok malah susah to. Jawa napa Banyuwangi? Manut Banyuwangi ya kena. Banyuwangi kena, Jawa kena. Banyuwangi, Ya. Slendro napa pelok barang? Nah, Slendro wae. Kalau barang urung kecandak kok. terus ditabuh ora. Piye to iki jane? Ya ditabuh kok. Nduk. Ayo lagi rak komplit ditekokke to. Heeh. Plendro apa plera? Gamelane piye? Sing do nabuh ket-ketan ora. Aku ketesuk ya ora ido nembang. Lho, Banyuwangi wae nek aku seneng. oh Ya iya. gerajakan ya kena. Gerajakan Banyuwangi. Sing piye lagu? Rana wengi sing tau sepi. Ya nak, apik tenan. Apa Pak De? Dibawani. Ayo. Aku kulino pop soalnya. Kowe kuwi Pop es. popet ngrujuk sirahmu kuwi. Ya. Mambiat mayo Ngopo e? Keseron. Hadi brojol kene.
So suwarane Wah, atin iki seneng tak seneng ngene iki lho. sapa? Iki suara iso. Enak tenan. Mentul-mentul. Angel lho ngono kuwi. Ayo iso wae iki. Kuwi nek ra ana soke sing kuat ra iso. Njur maksude gurune disok ngono kuwi. Tegese latihane kok sok lho, Mas. Sok. Terus gending belam Mas. Tolong pakai rasa sedikit ya. Jantung ki. Apa wayangan kok jantungnya mblayang nang dindi? nek Banyuwangi pancen ngono kuwi nganggo blong. Iya ning dilaras. Kaya wong gepyok ember e. Serokke sithik ya. Enak terus kau kaget ya. Aja ketetekan kowe jantan gledak aku. nyeram Iki tuwa obah wae. Oh, bapak aku ngawase kono Apa njur tuwa ora oleh obah? Lah engko kesel sampean. Lah iya bener ndak kesel ngelek kabeh. Tuwa obah wae. Nah vakum. Iya. nuswan Apik ora. Wes. Cetha drijine pritil. Aduh, mangga-mangga aku tak lereno wis. Iya terus. Pianyu Wis mandek ra oleh obah lho. Ora. Taburi ya. Pancen kompak kok ora aku kae. Waduh. Awang ketemu lagi iki kok kompak. Ah iya. Agek iki ya. Wis kompak. Matane. Oh arep nyekeli cagak kok ora ngematke. Cagake cilik ya, Mas. Untung ora ngebrak nang nggo gambang kowe. Santai ya. Kalem ae.
pembunuhan. Cengkoke wis iso nekuk-nekuk. Cengkoke jan. Kaya tong setan. Masa cengkok kaya tong setan iki Halo cengkok. anu Pak Montor lho. Sing mubeng-mubeng kae apa? Iya. Mesti kerep delok ning lapangan ta kowe. Komedi putar. Bala. Re. Oh, Ojo takut seneng susah sangga tanah indah ku melyaring ku melyaring ku melyaring Tamar Sarinuswan Toro. ya, mangga. Yuk. Kerajakan Banyuwangi
Mbah nuwun gayenge no. Wol gayenge. Kendangane. Marai gok. Lah kok iki jurusan tari kok ora iso joget Banyuwangi piye? Ora Mas, aku mbiyen pas Rawangi Mas ya. Jadi iya. Kendange. Heeh. Kemurweken. Anek Banyuwangi cen ngono kuwi kok ya. Aku biyen ngono Mas. Lah piye? Nenone ndlang tutak glok. Nenone nah pilangan. Banyuwangi ya ngeber ngono kuwi. Ha iya aku nenen ndlang tutak kok. Ayo ciri khas. Ning aku biyen iso dek isih napas kulunggan. Oh, saiki sate olonggan. Wis sepuh. Oh. Terus ora iso ya-yaan. Iya, ya ora apa-apa. Ayo wis tuwa kok ya. Nggih ning isih yes. Ayo Mbak Ayu genti. Sapa neh? Ha iya kok ya. Mit klamit. Danyange rebab. Bahaya iki. Bahaya piye? Melirik wae. Aku iki nek pentas ngene iki rak nyenengke to, iki mung disanding wong ayu-ayu terus kok. Bahagia. Nah. Ning sing rebab kaya ora bahagia iki. Ora apa-apa ora ndi nang panggung. Turane yo Mas, ketoke bagus aku ya Mas ya. Apa? Bagus ngendine? Ngendine sing bagus sing ngendine? Siapa kowe? Aku? Ora kenal aku. Apa? Hah? Ora kenal aku. Si siapa ya? Aku sapa? Ayo. Siapa tadi? Ya. Bakasan. Hah? Bakasan jadi. Ola. Oh, dong aku. Sapa? Aku ngematke kaya sik garwamu tau ngetoprak tok uyap to. Hah? Tok geret medung panggung apa tok jak padu kae. Aku ndelok YouTube. Heeh. Oh, iki kok toprak. Endi? Delok endi? Terus derene. Endi ya? Ya kono wae. Kono wae kono Mbak Ayu. Mbak Ayu aku ki ya dong. Mbak Ayu, bojone Mas. So, Kiswan. Ya. 1 2 3 4. Kok 1 2 3 4 ki piye? Wan. Kiswan. Oh iya. Saka Kes Kendo. Sing tunggu Kes Kendo. Saka Kes Kendo tak anggap munyukno piye? Ora. Awang Kes Kendo ki kerajaan munyuk kok. Kedek. Ana. Iki ra ana buntute. Ah buntute nyok didelikke kok kuwi. Wis nganggo sandangan wis dadi senopati nganggo klambi arep kethek. Heeh. Ya Trak. Inggih, Mas. wonten dawuh, Pak. Kiswan Nah, karo Mbak Ayu. Ya sing rukun muga-muga iso untut rantut rukun ya. Apa? sik jelas to nek ngendikan ki ya. Apa kuwi? Sing Apa? antut runtut ledo bebrayan ya. Cah loro, heeh. Aku mbiyen ora nyumbang aja dadi demo. Ya saiki ora apa-apa. Kene wae golek sumbangan kok. Iya. Inggih. Ya biasa. Biasa. Ya iki ana pamundutan saka WA. Ya Pak Tumiyono. Nek ora kleru ae. Pokoke diaturke. Ya panjenengane lagi seneng bajing loncat kok. Ya. Monggo. Semarangan apa ngendi iki? Kok sok tahu banget lho. Aku nyok piye ya? Sok kaya ahli gendring ngono lho. Ning jane Buta. bajing loncat ki Parahyangan. Parahyangan ku Jawa Barat. Wong ngendi? Ngendi Parahyangan ki? Jawa Barat, Mas. Ayo ngendi? Bandung. Nanti Mas. Ngawur. Ayo ngawur, Mas. Om Bandung iki jalan Bantul kono kok. Kono Bandung Supuk, Mas. Kuwi cedak tembi. Ngerendeng. Mandring. Ya gini apa? Wapal kene ku tau melu nggon kerajinan ya. Oh, kerajinan apa? Gawe setut. Gawe setut salep apa ya? Salep. Setut ki cathok. Cah ki nek ora cah kuno. Cathok, Mas. Cathok iki Wis sekolulang. Heeh. Wah iya, Mas. Oh, ngarani apa ikat pinggang kowe setut. Bahasa itu yang asli dikeluarkan dulu, baru dikembangkan, Mas. Oh. Urung ngerti dasarnya kok dikembangke. Kleru.
Setut ya alias cathok. cathok ira kae dienggo mak anu duduki lemah kae. Kae cetrok, Mas. Oh. Berarti Cetok ki nek kuwi cetok. wah, kuwi suluk. Cengkok. Nek sing jeneng suluk ki kudu dicengkok, Mas. Oh. Nek ora dicengkok ora Iya bawani Mbak ayo. Titi tunduk kekret. Alah, apa to ya? Iya. Gunung. Oh, basa Sunda iki. Kadiek. Apa? Kadiek. Kadiek iki sapa? Kadiek iki sapa? Mreneo. Oh, pinter gitu. Kuma mengaji kanam cari-cari nama kapang bingung. Apa kuwi? Apa? Saya tak urus iki. Iya. Kumaha cari-cari apa mau? Ama ngaji. Heeh. Kuwi kakang ngaji. Heeh. Serban Bali. Serban putih. Oh. Kaunan cari digoleki ra ono, pikiran bingung. Nah, ama ngaji serban Bali. Balik naga kapa pundung akan ngaji kanaun cari naga kabang bingung Sing wedok ya pekok iki. Ora digameli ya Pak De ya. Ora pekok ora olah kene. Anak aku pekok iki apa? Wah, kentir. Oh alah. Ki mau lagu apa iki, Pak? Kuwi Jabar, Mas, Sunda. Apa? Sunda. Jabar. Wes Sunda. Aku mau ngene kuwi Jabar. Jabar ki Jawa Barat. Oh. Kuwi singkatan. Jabar singkatan. Nek Jawa Tengah? Nek Jateng. Nek Jawa Timur? Jatim. Jawa Timur kok Jateng? Jatim, waduh, wis. Jatim Mas niki dereng gara-gara kok ngantuk lho. Nek Semarang Utara? Semarang Utara? Jakut. Kok jakut. Jeglongke ngene. Ya, terus. Semrawut. Ya. Gunung Sumedang ketunjang Dari Margida Yugana tegese mabur neng gegono. Oh. Pinter. Ya ternyata iso basa anu Jawa Barat ya. Ya. Kumaha damang masih ana? Wis damang rong piring. piye to? Kuwi damang ki ora madang. Lah anakku pas madang kuwi terus damang, Mas. Ngawur ya, Mas ya. Ngawur. Sian enggak? Terusin, Duk. Talaga Sakawayana. Sangkawayana iki artine apa? Sangkawayana. Sangkawayana. Heeh. Kuwi tegese kuwi tembang Sunda, Mas. Oh. Artine ora tak artekke, Mas kuwi. Soale akeh cah cilik-cilik. Jane ra ngerti to kowe. Ora apik. Oh. Ora apik. Ya aku wae sing dikandani. Aku wae. Ya kono wae. Kok rumah saku kok sinden arep tok jak rono terus arep ndi to? Ketoke kono ki peteng karo masak. Iya. Trang kicik di. Apa iki? Apa Pak De? Seneng nggon iki. Tran kicik. Di tengah gua. Di tengah gua. Ya tau urung kowe trang kicik di tengah gua. Sudah, Mas. Ngapa Pak De ning gua ngapa? Trang kicik.
Trankicik iki tegese mengheningkan cipta to nek biyen mertapa ning jero guwa. Ora ana kok basa Sundane basa Jawane mertapa kok Trankicik iki cara ngendi? Oh, Trans TV. Apa? Hah? Apa? Trankicik. Oh, Trankicik kok. Tegese apa? Teruske. Iku sik to, tegese apa? Trankicik kuwi tegese jero guwa. Heeh. Biasane kan ono watu lincip-lincip kan, Mas. Kan metu banyune. Terus do tetes tercik. Iya, Mas. Kayak banyu apa? Waduh iki. Nah iki jarak soalnya wis umur iki. Ora aku tekan tenan lho. Wi banyu saka tok. Untuk Tok mbul. Ya. tunung na ulah pundung tu disungkurulan sungkan. Kuwi apa artine? Ulah pundung turi Oh, sungkur. pundung iki ya kali Cikapundung mau. Kuwi kali jurusan gua. Ngono, Mas. Heeh. Kaya nggo cermel, Mas. Heeh. Kan jurene ono banyune. Ulah kok ana tulisane tudi sungkur kuwi apa? Disungkur tegese nyingkur banyu. Oh. Ulan sungkar. Orang sungkar ki sungkan, Mas. Oh. Dadi rata wadus ki ya. Aku adus ya. Ae kok. Nah, kuwi artine ngono kuwi nek ra ngawur. Wewe mau ngawur ora? Wow, tertib kok ngawur. Tertib. Tadi Teyan ki apa? Tiang ya tiang. Tiang listrik. Tiang listrik bener, Mas. Heeh. Tarim. Oh. Tarim. Lho, tari. Oh, tariem, heeh. Tariem. Tarim kok tariem lho. Tariem pergi ke pasar nggo payung. Kaya kowe persis. Heeh, Mas. Cakep kono e. Tarima raga wayana ngancik. Kuwi apa kuwi? Aku Raden Baladewa. Rek wayang ngono kae ya. Ulu wedhut koco. Minggat. Kukune ndi? Wah, orane kok kangang to. Nek Werkudara rak kukune dawa to. Tak nggo nyuwil klembak cuwil. Ojo takon nang. Iki wayah wengi aja takon nang. Ya aku kan ora ngerti mangane tekon. Ora usah perlu ngerti sing penting dipratekke. Waduh Dimas Gatotkaca. Ora ana sambungane. Wong suluke Sora Sunda kok waduh Dimas Gatotkaca. Kanana. Waduh kaca wis montosino oo. Woi aduh baremu. Oi Indro mandek Indro, aku bakal ngamuk. Bener Indro, Mas. Kayak napa, Pak? Malah mengguk. Mbadulane kok ngono kok aku ya senengi ra jamak-jamak ya. Sida gara-gara ora, Mas. Sida. Oh ya wes nek matuk, Pak. Tarima raga wayana. Dari Raden Diwayana. Sapa? Diwayana. Apa? Diwayana wah Sunda kok budek iki ya. Raga wayahna. Ya iya wayah ki putu. Putu Rahwana. Ngawur. Alah, Putu Rahwana. Kok tekan ngendi-ngendi lho. Cah edan ya. Padhe to edan. Kentir. Oh. Lah, dah kedai.
ngancik. Nah, iki dong nak. Apa? Mancik. Kowe to rak budhek to. Ayo ngencik. Ngancik. Ngancik yo ngencik. Ngancik ya beda. Ya nek kowe arep ngencik karo mau tak ngancik kok. Ngencik. Waduh nolo gareng. Kowe esuk takon mayang gelem po? Gelem, Mas. Nang omahku kono. Heeh, lha apa, Mas? Oh ya ben kok. Bisa. Pas Rebo Wagen ya esuk takon mayang kono. Apik ya sip, Mas. Ngene iki lho, Mas. Ha iso. Oh ya, nek kerdus mau isin. Ya cengelmu. Aku kok ngingu wayang kerdus sing nggo apa? Ayo to, Mas. Engko wayange ya ngene iki. Ayo iki lho, Mas. Sip iki. Tabuhi lho. Lah iya. Oh iya. Wayang serius. Gara-gara apa limbukan rok? Ya sewengi kok ya. Sewi ya, Mas ya. Heeh. Duh, rembes. Ning padha Mas anggarane padha kowe. Siap padha. 40 apa 50 to? 50. Itu lemah pirang meter. Atak ngutu gamelan. Aduh. Sing rega 600. Ayo nduk teruske. Di negara hati Sunda. Cetron. Nah, saiki nek nganti kowe ora iso joget jaipong wis rasah nganggo titel lulusan SMKI jurusan tari. Lah piye, Mas? Kudu iso. Aku pas pelajaran Sunda ora tau melu, Mas. Kayak trang tak ndang trang tak ndang. Nah, wis kuwi. Aku isane ora gulu tok. Apa? Liyane ra iso obah. Wis kudu iso, Pak. Ya, mangga, ya. Kaya Bali meh. Iki Sunda kok Bali piye? Iya ning wong Bali ki nyok nang Sunda. Piknik wisata seni. Yo. Wong bayar nang Sunda ya sak karepmu arep. Ayo Ngepruki kowe ya sak karepmu. wong didite dhewe ya Mas ya. Yo. Bajing. Iki sik nyanyi. Ayo. Sik nyanyi bajing ulat kowe bajinge. Ayo. Ra apa mah cilik tekan ngendi-endi. Iya. Bajing luncang, bajing luncang, kastanan, aduh, abdi lekat. Awas.
Iso bareng ngene nyembah jan iso kompak. Aduh, Pakde. Aduh atur nuwun. Kayak kepiye? Waduh Gatut Kaca kena ngopo? Tolong ana sik to ya. Oh, iki jenenge kram perut iki. Boyokku ora iso bali lho. Tolong ana. Kaya dipijet sithik. Arep ngapa lho ya? Arep nyeleyokke. Nyeleyokke piye? Ngarep genti. Kayak kepiye? Aduh Panembang. Kenaka. Caedan. Ayo to menake. Waduh gonku yo iya. Ah, kandur tiba-tiba kok ya iya ora. Ngono Pakde ki horor. Ayo kesetrum. Kesetrum. Iya. Ayo linggo kono sik, engko karo Arimbi. Aku tak linggo. omong mikar dienggo nyinden kok digawa. Aku iso kulino nyinden ya.